wonten dagangan kula, Pak. Oh, panjenengan milih nggih? Nggih. Wonten tahu susur, wonten susuripun Nurhana. Wonten ping. Alah wong senenganmu kowe kok ya le. Tahu pisang goreng, wonten kerupuk, wonten menduan, wonten jeruk. Yang ronde enak niku kados menduan ya. Menduan. Nah, pinter milih menduan. Menduan. Wah. Purwo dadi, Mas. Heeh. Putrane sing dadi, Mas. Nyatane. Nyatane. Oh, niki lho menduan. Dibuka to. Isine lagu apa? Lho. Buris Rowo. Oh, nggih pikantuk lagu Buris Rowo. Loro Jiwa. Nggih, matur nuwun Pak Pak Marwi. Katur dateng poro-poro sedaya, poro pamriksa, poro pademen, sonten menika luar biasa. Kita kerawan bintang tamu saking Surakarta diningrat, sinten malih menemboten Laura, lanang ora, wedok ya ora. Darah aku kini Laura kiki bintang soko Eropa, jenenge nganggo Laura. Wawin, wawin, terus sih orang mudeng aku. Wong imone ya melu wijolara selama 2 tahun, 3 tahun kalau tidak salah. Jaman semono. Saiki wis moncar dadi sugih. Ning ora tau ngunjung aku, ora tau blas. Ora, ora. Buris Rowo Loro Jiwa dados. Bersama Novat. Bangono katresnanku mbok bodro. Karena tadi bubrah.
ayune dino diplong oh ho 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 tak pondong bobotro yang beri untuk lagon Burislawa Loro Jiwa. Burislawa. Ciptane sapa? Win. Kang Mas Joko Edan. Edan. Sik, aku kikit mau kok. Aku nyawang kono ki rasane rada greg-greg piye ngono. Kok greg-greg piye lho Mbak Yu lho. Senajan kaya ngene kira ya tetep ana sing lho kemrampo piye to. Padake ki aku iki pelermu. Ora ngono ket mau kok rada piye rada birahi roh bojoku. Ya rasa cemburu to Mbak Yu. Senajan ololo kaya ngene iki rak ya wis tau dadi sisihane Pak Joko. La talah. Tegese iki ndereke. Nderekake bener aja sira rumangsa. Oh iya bener. Busanane beliau memang luar biasa. Iya.